Sing ditakok babon PE iki, Bos. Barange ready nih. Kupinge geyong-geyong semene dawane. Barangnya halus. Nom-noman. Susune loro. Sungune ya pepak apik. Bodine long sosis, buntute jentit. Ribus. Ribus. Wae kandel. Barang istimewa. Monggo sing minat. Cocok langsung kirim. Lokasi Gelang Kling Jepara. Oke, Bos. Sing minat sapa-sapa sing tuku langsung Sherlock terno mae. Pol terampekmu. Kupinge geong-geong. TB ini 90. TB 90.